Kepleng sumorot sumorot mangilak-ilak cahyane nrabas sakalir kang tinebah dadi ambyar mubyar tekate kenceng tan ana kang bisa ngalingi lan tan kinereh ing mobahing kahanan. Hanenggih Sang Bagaskara. Wauta tuhu para prajurit sejati kang terus rumeksa rahayuning nagari murih tetep lestari widodo njaga nagari bangsa tekaning para tamtama kaya mendhung kang ngiyupi weh pengayoman lan ngayemi para kawula kridaning para kawula muda lan putra bangsa nyangkul karyaning praja linambaran tulus hangabdi dadya wujud sungkem bektine mring Ibu Pertiwi. Kadangku Yayi, kadangku Yayi Wisanggeni, sejatine pun kakang tuwuh tandha pitakon marang Siadi Wisanggeni. Siadi duwe karep apa? Siadi duwe panjangka sing kepiye? Kakangmu Antarja iki jarwanana. Iya, Yayi Wisanggeni. Semono uga kakangmu Pringgondani. Mokal yen ora ana babakan sing ndok singitake. Siadi Wisanggeni nglumpukke kadang-kadangmu pranaan Pandhawa supaya cumandhak ana sumur Jalatunda iki. Nanging bareng wis padha manunggal ana sumur Jalatunda kene, Wisanggeni katone kok malah ngengkleng bingkleng ora enggal medharke apa sing arep kok gayuh. Ya le, atiku iki melu sedih yen to mikir gegayuhane Wisanggeni sing ora cetha. Jane Wisanggeni iki duwe karep apa? Ndang wedarna marang para kadang supaya enggal tumandang gawe. Ora kok ditutne ngoyo-ngoyo malah ora cetha kaya ngene iki. Sedih lehku ngrasake ni Wisanggeni, yen kowe ora enggal medhar sediamu, yen kowe ora enggal ngandhake apa sing arep kok gayuh, aku Kakang Antasena mulih lho. Ngenteni kok ngenteni wong susah, ngenteni wong sedih. Kakang, Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca lan Kakang Antasena, marmane kabeh kakangku ndak klumpukke ndak kanthi cumandhak ana sumur Jalatunda kene. Aku duweni gegayuhan, Wisanggeni duweni panjangkah Supaya kakangku katelune iki ngreksa utawa njaga aku ya, Kang. Oh sik. Kok Siadi njaluk dijaga, Wisanggeni njaluk direksa? Lah Siadi bakale arep menyang ngendi, Yayi? Kakang. Wisanggeni bakal tetugur ana sumur Jalatunda kene. Wisanggeni bakale malah dihening mangun tapa brata. Krana ya mung sumur Jalatunda kene sing tak anggep cocok kinarya nyedhake rasaku marang purbaning Gusti kang ngakarya jagat. Mesti apa wae pamintane Wisanggeni bakal diijabahi kelawan sing gelar jagat, Kakang. Kowe kuwi duwe kepinginan apa, Wisanggeni? Kakang. Ya kanthi cara Wisanggeni mangun tapa brata. Semedi malah dihening Wisanggeni kagyat resang kapirangu ore nanggul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana ong ya si tukang walang ati ya si tukang ngenes ing dias ya si tukang kudu garing ing Yayi Yayi Wisanggeni Siadi arep gugat marang para dewa. Lah dewa ki duweni luput apa, dewa duweni dosa apa marang Wisanggeni? Ya Yayi, dewa duweni dosa apa marang Siadi Wisanggeni? Kakang, sejatine dewa ora duweni kaluputan marang Wisanggeni, nanging rikala semono dewa nate janji marang Wisanggeni. Rikala aku isih bocah nalikane Wisanggeni lagi lair biyen. Dewa nate janji apa? Dewa nate janji apa marang kowe, Le Wisanggeni? Kakang Antasena. Piye? Nalika semono Bathara Guru nate janji bakal menehi kanugrahan kanggo Wisanggeni. Bathara Guru nate paring dawuh, "Kulup Wisanggeni, yen besok Wisanggeni wis ngancik dewasa, Wisanggeni bakal tak wenehi kanugrahan wujute wahyu kasatriyan minangka piandeling diri." Lah kamangka Kakang, kamangka Wisanggeni ing ripalungguhan iki wis ngancik dewasa. Parandene Bathara Guru durung netepi marang janjine. Mongko Bathara Guru kuwi sipating pangarsa utawa pemimpin. Sipating pemimpin kuwi lati pakarti kudu nyawiji. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Mula nganti tak rewangi tetugur Wisanggeni bakal patrap semedi mapan ana sumur Jalatunda iki. Mung bakale tagih janjine para dewa gugat marang kahyangan supaya kanugrahan wahyu kasatriyan mau enggal diturunke marang Wisanggeni. Kakang Wisanggeni, piye Kakang Antarja? Yen wahyu kasatriyan wis sembodo kok gayuh, yen wahyu kasatriyan mau wis sembodo kok regem, wahyu kasatriyan wis sembodo mbok entuke, wahyu kasatriyan mau arep kok nggo apa Wisanggeni? Kakang, pangangkae Wisanggeni wahyu mau bakal tak nggo sarana nyeramake uripku ana bebrayan agung. Isih akeh para kawula kang uripe butuh bantuan. Ya kanthi srana wahyu kasatriyan mau Wisanggeni kepengin ngangkat derajating rakyat supaya para kawula ngrasake kamulyan lan katentreman. Kakang Wisanggeni kepengin sisaning umurku tak udhoke marang para kawula. Paring sandang wong kang kawudan, paring banyu kang kasatan, paring teken wong kang kalunyon. Wisanggeni saiki ngrumangsani uripe wis kepenak. Wisanggeni uripe wis kepenak, saiki uripe wis mulya. Kepengenanku mung dharma kang sarta labuh marang kawulaku, Kakang. Aku kepengin nyonto kembang terate kae. Kembang terate kae bisa urip ana ndaratan, bisa urip ana banyu. Urip ana ngendi wae bisa, lan saben-saben kembang terate mau urip ana ngendi wae mesti weh perbawa bungah merga endah yen disawang mbabar kerukunan jagat saisine. Tunjung bang terate hirim-hirim atap-taping kayu apu asrining lelumut kosik le kosik sadurunge kok bacotake apa sing dadi niatmu, aku mung bakal takon Antasena arep takon. Aku kok ora tau weruh Antasena, kok ora tau ngerti. Ndek kapan Bathara Guru ki nate janji bakal menehi kanugrahan wahyu kasatriyan mau marang Wisanggeni. Ndek kapan Wisanggeni? Ndek kapan? Nalika Wisanggeni lagi lahir, aku critanono, aku durung mudheng sejarahe Wisanggeni. Ya. Yen pancen Kakang Antasena durung ngerti lan kepengin ngerti, kepengin tak critani. Tak critani larah-larahe utawa sejarahe lahire Wisanggeni. Nalika satriya tanah Jawa lair ora kebak ing rasa kabungahan nanging malah kebak ing pacoban lan pandadaran. Iki sejarahe nalika Wisanggeni dijanjeni bakal diwenehi wahyu kasatriyan, ana crita Wisanggeni lair. Kaya ngene critane, Kakang. Dekat-dekat santoso. Wijilangenira sang nar pati lampah hira alon. Ginarabak Badaya yuwarakna nira Sari Sari Om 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 Hong ilahing nama sidam sekaring buwana langgeng. Ulun waspadake kaya Bathari Durga ingkang sowan pramoni winantu karaharjan sowan kita ing ngarsa ulun Durga. Ing sandhap pepodo paduka pukulun. Iya iya pramoni sun tampa gawe lega tias ulun. Durga sakwuse satata lenggah anggon kita ngadhep daya-daya ulun mundhut pirsa. Ana wigati apa dene kita sowan marang Junggring Salaka kene pramoni. Nun inggih. Malih-malih menapa pukulun slendro ingkang ngraos slendro ingkang batos. Sowan kula ing ngarsa paduka ingkang wigatos atur wuninga bilih kula tinangisan dening ingkang putra pun Dewasrani. Piyambakipun motah nyuwun palakrama pukulun. Dewasrani nyuwun palakrama. Nun inggih. Banjur putri ngendi sing dikarepke dening Dewasrani Durga? Mboten wonten sanes. Yoganipun pukulun Bathara Brahma ingkang nami Bathari Dresanala pukulun. Permara reh mangosomya ngambreng. Kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalakung. Resang ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto. Iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Pramoni wonten dawuh pukulun. Sadurunge kita matur akeh-akeh luwih dhisik ulun paring roh marang jeneng kita. Wektu dina iki Dresanala wis ora katon pupur lamat gelung malang utawa ora katon randha lan prawan. Awit Dresanala wis jinatu krama dening panengah Pandhawa yaiku Si Harjuna Durga. Punten dalem sewu pukulun. Parakawis menika estunipun anak kula inggih sampun ngertos ugi mboten kirang-kirang anggen kula nuturi dhateng Kang Putra. Namung nyatanipun tutur ketawur mboten saged ngguguraken pikajengipun pun Dewasrani. Kepara Dewasrani sampun patembaya mboten badhe palakrama menawi mboten Dresanala pukulun. Inggih labet puteking penggalih. Paripaksa kula sowan paduka pukulun do pukulun. Kula namung borongaken wonten ngarsa paduka kados pundi mure kasembadane sedya Kang Putra Dewasrani kala wau pukulun. Durga wonten dawuh. Ewuh aya anggon ulun bakal minangkani sabab apa awit iku wanita wis ana sing mengku. Kepiye lan nganggo cara apa anggon ulun bakal minangkani panyuwun kita mau Durga pukulun. Menawi paduka lair batos anggenipun mikir dhateng Kang Putra, kula kinten boten badhe sinung rekaos. Sabab menapa awit paduka menika tetungguling para dewa. Paduka ingkang menang asta panguwasa tunggal ing kayangan mriki. Kanthi wewenang paduka ingkang semanten kala wau kula kinten boten badhe angel misaken Dresanala saking tanganipun Janaka. Paduka kantun paring dawuh dhateng Bathara Brahma supados misahaken katresnanipun Dresanala lan Janaka. Mesti kemawon Bathara Brahma mboten badhe suwala pukulun. Ya aja banjur mangkono Durga. Kuwi tegese tumindak kang ora bener, mbok coba diripih maneh mbok menawa Dewasrani gelem garwa sakliyane Dresanala Durga. Sampun kula ripih wong sawangsul pukulun. Namung puga mboten purun. Mila sepisan malih mangsa barang anggir paduka paring welas dhateng Kang Putra Dewasrani pukulun. Kepiye Durga? Abot nggon ulun minangkani panyuwun kita Pramoni. Dados paduka estu mboten saged minangkani panyuwun kula sambate Dewasrani aja kurang pangapura ewuh aya nuruti panyuwunmu Durga. Leng-lenging driya mangu mangu mangun gong kandhuhan rimang lir lena tanpa kanen lir lena tanpa kanen ong yen tantulusa yen tantulusa mengko sang dyah upama ing anakku ngger Dewasrani wis dadi nasibmu wiwit lair nganti gedhe kowe ora tinunggon wong tuamu lanang. Bapakmu mung doyan angkane ning moh gupak pulute. Dewasrani, Dewasrani, kowe aja ngaya para ngaku anak ratu ning dewa mundhak tiwas kisinan dhewe Dewasrani. Bapakmu wis ngemohi kowe Dewasrani. Wiwit kowe lair nganti saiki dadi ratu kowe durung tau ngrusuhi bapakmu. Lagi saiki duweni penjaluk lah kok dianggep abot. Tinimbang dedawa wirang, alung tak pateni dhewe kowe Dewasrani. Durga mengko dhisik sabar Pramoni Durga. Kula mara leremna dhisik aja daya-daya banjur tega marang anak. Ora tega iki nggih arep apa? Pancen anak wis ora diakoni kok ora tekake iki kanggo apa? Gek sing ora ngakoni iki ya sapa? Lah nyatane ditangisi anak ya ora gelem nuruti. Yo ngerti ya yen kaya ngene biyen aku ora sudi ngalor ngidul ditupakne Xpander putih. Lu wong aku mau diampuri ngalor ngidul. Wis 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 Durga wis. Aja tekan ngendi-ngendi, ulun wis nglenggono babakan iku kabeh. Mara lungguh Kang Prayoga, ulun bakal nyoba mbudidaya minangkani panyuwunmu Durga. Matur nuwun saderengipun pukulun prasajan kemawon menawi ngantos wurung panyuwun kula mesti kelampahan wadi paduka kula ler sak nggen-nggen. Aja Durga aja. Ulup Indra wonten dawuh Rama Pukulun nimbali kula pun Indra. Mara timbalana sowaning Bathara Brahma kadhawan marak ing ngarsa ulun nduringi ngestaken dawuh amit madal pasilan Rama Pukulun. Leng-leng lamyaning kang sasangka menyar mangorang ruming puri mangken tanpa siring kalep ingkang omah. Oh oh Dewa sugata marang soring preng utangi arum arum ngendane ngawiyat narada ngebalani saklangkung wanter timbalan paduka kula pun Brahma arsa nyadong rumentah sabda jengandika pukulun Bathara Guru. Aku arep takon marang kowe Brahma, nyuwun pirsa babakan menapa Rama Pukulun? Panguwasa tunggal kahyangan kuwi sapa? Panguwasa tunggal kahyangan ingkang boten wonten tunggale nenggih namung jengandika pukulun Bathara Guru. Sing wenang nemtoke abang ijone lelakon sapa Brahma? Paduka pukulun Bathara Guru. Yen aku kandha ngalor, dewa sanesipun inggih badhe ngaler. Yen aku kandha ngidul, dewa sanesipun inggih badhe ngidul. Bagus. Yen pancen kaya mangkono Brahma, aku bakal perintah mara diage baliya ana kahyangan kita swarga dahana. Dina iki uga pegatno katresnane anakmu Dresanala kelawan Janaka. Oh, pukulun, pukulun. Oh. Oh, jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Kados sinamber gelap raos kula pukulun. Kenging menapa paduka pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnanipun Janaka lawan Dresanala. Kamangka sakmangke Dresanala sampun mbobot jabang bayi. Nyuwun pangapunten. Awrat anggen kula nglampahi kewajiban punika pukulun Brahma. Ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa sing dadi dawuh ulun. Kenang apa kok sakmengko kita mbadal dawuh ulun? Eling Brahma, lati pakarti kudu nyawiji. Apa meneh sing paring perintah panguwasa tunggal kayangan Suralaya yen sira mbadal dawuh ulun, apa kira-kira kowe kuat nampa siku denda saka Bathara Guru? Nanging kepripun nasibipun jabang bayi sajroning kandhutanipun Dresanala pukulun ingkang boten weruh intang kimpuling lelakon menawi benjang dewasanipun nangletaken tiyang sepahipun. Aja kuwatir yen Janaka wis ngalih saka kahyangan swarga dahana, anakmu Dresanala bakal ulun dhawuhke marang putra ulun ya kuwi si Dewa Serani. Nanging pukulun ora susah nganggo nanging. Budhalo, budhalo dina iki Brahma. Weh, salah. Dewa-dewa sukata marang suring prang ngudani aroma arum ngendan wing awiyat Narada ngepalahani ing prakencong prakencong Pak Pakpong Pak Pakpong ali cedhe ngetan iline. Adi guru wonten dawuh Kakang, pripun panjenengan kok ngaten? Wah, menawi paduka badhe misahke katresnane Janaka lan Dresanala ateges wonten paribasan idu dinilat malih. Si Janaka lan Dresanala menika dhaup awit saking perintah paduka. Mongko kula sampun mireng pekabaran yen to sakmenika Dresanala sampun ngandhut jabang bayi. Woh ing katresnan antaraning Janaka lan Dresanala. Lah kok sakmenika paduka badhe misahaken katresnane Janaka lan Dresanala niku pripun Adi Guru? Kakang Narada, sedaya pernatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuwan nanging mesti ulun ingkang tinempuwan. Mila sedaya kedah sak pakon ulun boten kenging mbadal dawuh ulun. Loh, iya, ning aja ngono ta. Kula ngertos panguwasa tunggal wonten asta paduka, ning Adi Guru kudu eling. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadhawan menapa? Menapa namung kadhawan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula kadhapuk dados mantri muka menika kejawi mbiyantu kewajiban paduka. Kula inggih kadhawan ngemutaken bilih paduka menika kesupen. Kinen ngleresaken menawi paduka tumindak lepat. Kakang Narada, Dewa Serani menika putra ulun, napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak? Lho, mboten klentu. Wong nglabuhi nyang anak kok kleru iki piye to? Kenging menapa Kakang Narada nyentulane pikajeng ulun? Kedahipun Kakang Narada emut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak, ning ya didelok dhisik polahe mau kaya ngapa. Yen polahe ngarumke jenenge wong tuwa wajib mradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa ya kudu ngelingke to. Mboten namung kok diujoke mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kedah emut Adi Guru dados ratune para dewa tumindake kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun penggalih. Lekas paduka menika lepat awit badhe misahaken tiyang jejodohan mung nuruti kareping anak lan bojo. Bathara Guru ratuning dewa paring dawuh boten kenging wola-wali menawi Kakang Narada boten sarujuk kaliyan pikajeng ulun, Kakang Narada saged ninggalaken kahyangan. Lah salah. Kaca mandap lir kinetap duka yayasinipi Jojo bang mawinga-winga wengis ing Adi Guru, hukum wonten alam donya niku wonten papat. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, sing angka papat hukum karma. Hukum adat ana desa nganake syukuran, syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo. Gandeng desa kono ora kuat tuku kebo, kena diseranani tuntut gedang, disikili papat, diwenehi sungu, niku pun muni kebo, danyange ya ora kenyih. Angka loro hukum kodrat. Hukum kodrat niku contone srengenge niku panas ning kena disiasati gawe payung utawa capil. Angka telu hukum negara niki nggih kena disiasati. Watone duwe duit akeh, hukum niku kena dienggak-enggokke sakarepe butuhe dhewe lan golongane dhewe. Nanging ingkang pungkasan hukum karma utawi hukum dharma niku hukume tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih balekke sing gawe bakal nganggo. Ing atase aku mung rekoso mikir, beteke mung mikirke lah kok ngetoke siunge dupeh lagi dadi panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Narada pun mboten gumun, Narada mboten gumun. Pedah apa aku ning kene? Kayangan hawane panas, nunggak waru, Narada ora melu-melu. Dadi atur-atur miturut anuja marah mring Gusti. Dene sidi miyuwang utama ong panindak ing praja ngadil bejo dadi bantara rinerepan mring para abdi. Aduh, matur nuwun Bu Kulun, matur nuwun. Matur nuwun Paduka sampun minangkani sambating anak Paduka pun Dewasrani. Love you Bu Kulun, love you. Kabeh mau saka tresnaning Bathara Guru marang Durga lan Dewasrani. Nun inggih. Kewajiban Paduka sampun paripurna, kewajiban Paduka sampun pundhat. Nanging kula badhe nututi lakune Bathara Brahma. Apa pancen bener-bener Bathara Brahma wani megatne, medhotne katresnane Janaka lan Dresanala? Mangkono Durga. Nun inggih. Kewajiban Paduka sampun rampung. Nun inggih perintah dhateng Brahma. Sakmenika kula badhe nututi lakuning Bathara Brahma Bu Kulun. Iya ya, duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Bebarengan kelawan Sintrang Samirana, muga-muga kasembadan apa sing dadi sedya kang sarta niate Dewasrani anggone bakal rabi karo Dresanala Durga. Sintrang Samirana kengkering mare kang guru ing Samirana, kengkering mare. Janaka, Dresanala. Duh kula putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenge ing wang Janaka kula wonten dawuh Rama Pukulun sakrawuh paduka sembah pangabekti kula kunjuk. Ya wis tak tampa gawe bombong ing pikir. Sembah pangabekti kula mugi kunjuk Rama Pukulun. Ya cah ayu Dresanala wis tak tampa gawe bukae ati. Janaka kula wonten dawuh. Aku arep takon karo kowe Janaka, aja mbok tambahi aja mbok kurangi ya Janaka. Wonten napa to Rama Pukulun kok semunipun wonten perkawis? Wis kowe menengo. Aku rembukan karo Janaka dudu karo jeneng kita Dresanala. Wonten dawuh Rama Pukulun. Apa pancen jeneng kita Janaka tresna marang anakku si Dresanala? Saurana Janaka. Duh Rama Pukulun Bathara Brahma kabeng kaojojo jinubu aja jantung. Ati kula namung wonten tulisanipun Dresanala. Kula lair wonten jagat raya punika ciniptakaken rasa tresna inggih namung dhateng keng putra inggih Dresanala. Kula tresna lair terus ing batin. Kowe seneng tenan, kowe tresna tenan. Lakar kados mekaten. Anakmu wohing katresnan ing antaraning kowe karo anakku si Dresanala wis pirang wulan? Sampun Sapta Candra utawi 7 wulan. 7 wulan lakar kasinggihan. Aku ana ing kayangan swarga dahana kene mbok anggep apamu Janaka? Patuko sampun kula anggep Sudarma kula piyambak. Sudarma inggih. Sudarma ki wong tuwa. Nuwun inggih. Kewajibane anak marang wong tuwa kuwi apa Janaka? Namung bangun miturut dawuh perintahipun wong tuwa. Yen aku wong tuamu kandha ngalor, kula badhe ngaler. Yen wong tuwa kandha ngidul, Janaka inggih badhe ngidul. Yen aku ngongkon sira Janaka nyemplung ana samudra kidul, mboten to namung kok nyemplung wonten segara kidul, nadyan kula kinenjegur wonten ing segara dahana utawi uruping geni kang makantar-kantar. Janaka badhe ngestokaken dawuh paduka Pukulun Bathara Brahma. Bagus. Sipating satriya lati lan pakarti kudu nyawiji, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Dina iki aku mung nampa perintah, nampa dawuh saka Pukulun Bathara Guru. Perintah iki kudu mbok estoke, perintah iki kudu mbok laksanake. Mergo aku ning kene wis mbok anggep dadi wong tuamu. Dina iki uga, bengi iki uga, kowe karo anakku si Dresanala kudu pegat katresnan lan sira Janaka kudu minggat saka kayangan swarga dahana kene. Oh. Pangeran Dresanala, Dresanala, nduk. Ora susah mbok tangisi lungane si Janaka. Mula wit biyen mula jan-jane aku ora setuju yen to kowe rabi karo Janaka. Janaka kuwi wong lanang sing irunge lorek, hidung belang. Napa paduka mboten mangerteni menawi kula sampun ngandhut jejabang bayi? Aja kuwatir. Aja kuwatir, Nduk. Saklungane Janaka ana wong lanang liya sing bakal nampa kowe apa anane. Nadyan kuwi rondo ning kowe isih rondo teles. Ana wong lanang kang ora kalah gagah, ora kalah bagus timbang Janaka. Dasare sugih bondo donya. Ya kuwi putrane Bathara Guru lan Bathari Durga, jenenge Si Dewasrani. Ya si Dewasrani kang bakal ganteni Janaka lan bakal ngayomi sliramu Cahayu Dresanala. Tomponen ya, Nduk. Tomponen tresnane Dewasrani. Dewasrani rabi den dhewe om. Oh. Calon mantuku Dresanala. Tresna kuwi jalaran saka kulina ya, Nduk. Aja kuwatir nek kowe kulina jagongan karo Dewasrani, nek kulina omong-omongan, kulina sapet jagong, kulina dikeloni Dewasrani rak ya suwe-suwe seneng. Anakku wis ora kalah karo Janaka, sugih-sugih Dewasrani ketimbang Janaka dasar ya dadi ratu ana ing negara Tunggul Malaya. Piye kowe gelem apa ora, Nduk Cahayu? Nyuwun pangapunten. Sampun dados pantembayanipun pun Dresanala. Kula mboten badhe ngladosi tiyang jaler sanes salintunipun Kakang Mas Pangeran Janaka. Kepara badhe kula entengaken pejah kula menawi kula ngladeni tiyang salintunipun Pangeran Janaka. Bak tobat, tobat. Yen kowe nolak marang panglamare Dewasrani anakku tegese kowe ngremehke Bathari Durga. Ayo, kowe gelem apa ora rabi karo Dewasrani? Mboten badhe kula kersa gelem apa ora? Mboten badhe kula purun ngladeni Dewasrani piangsat ngremehke Bathari Durga kowe. Ayo, kowe gelem rabi karo Dewasrani apa ora Dresanala? Janaka wis minggat, kowe arep njaluk bantuan sapa? Janaka bojomu wis minggat. Bojomu sing ngetengi kowe wis minggat. Ayo. Arep njaluk bantuan apa? Kowe gelem apa ora karo Dewasrani? Mboten badhe. Gelem apa ora? Mboten badhe. Bosen ora kowe? Biasa talek. Wah! Wah! Bocap Den Pala gantang risang Dresanala kalian Bathari Durga ngagem rante ingkang sak lengen gedene. Bayi ingkang wonten kandhutanipun Dresanala ingkang sampun umur Sapta Candra utawi 7 wulan. Mbarengi bengoke Dewi Dresanala. Bayi ingkang 7 wulan lair barengi kalian pambengoke Sang Dyah Ayu Dresanala. Bocap miak langse gumbala giri. Miak langse gumbala giri. Miak tegese buka, langse tegese selambu, gumbala tegese brengos, giri tegese gunung. Bayi metu lewat gunung sing enek brengose. Griya medal mbarengi kalian dewa ingkang anawuraken sekar hanggonta arum. Jiwa manjing mati aku. Ya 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 ngerti aku lambemu kemlamut njaluk mik kowe mesti. Iki bayi anake Dresanala lan si Janaka mencorong cahyane kaya bapake. Cuk. Yo, cek bayi wis iso misuh. Anake metu lanang, ketara ki ana titite. Yo, cek bayi wis tukul rambute. Ning sirah maksude. Yen kowe ora mati bisa mbebayani gedhemu besok. Kowe bayi, kowe bakal tak pateni. Anak Janaka lan Dresanala iki bakal tak pateni. Tak cemplungke kawah candra di muka dene iki. Alah Candra Dimuka. Bathari Durga wis ana sangareping kawah Candra Dimuka. Bayi iki anake Janaka kelawan si Dresanala bakal tak lebur ana kene. Tetep pengasih, tetep pengasih. Aja minteri. Yen ora dewasane bakal mbebayani tumrap Dewasrani. Kelakon mati dina iki kowe, Ngger.